Assalamualaikum, Mbah. Sadia napa niki, Mbah? Kula pinten ngeten niki, Mbah? 3.000. Kok ngene bolo? Paring niki daun apa, Mbah? Daun apa niki? Pepaya, singkong. Nggih sewunan danten. Nek niki napa, Bu? Niki? Oh, bunga paya. Halo. Kula tumbas 5.000, Bu. Nggih, 1.000-an bolo. Alamatnya ada di Kota Ngawi, bolo, di Pasar Induk, Kota Ngawi. Pasar besar nggih, Bu, nggih. Nggih, setunggal wale. Nggih. Daun singkongnya, Mbak. Daun singkongnya. Nggih. Nah niki napa, Bu? Nasi jagung. Oh, nasi jagung nika. Sami. Oh, sami. Sayur lento. Sayur reto. Kurang ewe iki. Anu Jawa ta? Namanya tabrak. Yo aku kula ya tekoni. Matur suwun nggih, Mbah. Sehat nggih? Nah, buat teman-teman yang penasaran ya, pas di depan pintu masuk utara Pasar Besar Ngawi, Ngawi bolo ya. Monggo dilarisi, baik. Kali Mbak sinten mau? Oh, Mbak Pur sini. Mbak Pur sini bolo.